Wih, wih, wih. Wih, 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 wih. Jok nih tapi. Apa ya ini? Bajindu dikletak malah sempal panjinge. Halo, sedulur mancing kabeh. ketemu maneh bareng aku mbah BDX. Dino iki aku lagi onoing tambak tapak Tugu Semarang. Suasanane sepi, anginne alon, banyune katon ayem, nanging mugo muga iwake ora ayem. <laughs> Mancing dino iki pas Senin pahing, sangang likur Desember, Wayahe wong mancing ngarep rejeki sadurunge tutup taun. Aku ora dhewekan nanging bareng Mas Wahyu lan Sony. Rencanane mengko bakal nyusul Mas Kawu. Muga-muga tekan pas iwak lagi ganas-ganase. <totoh> Tetep nonton tekan tek strike ora mung masalah hoki nanging sabar lan doa. <totoh> Gas mancing sedulur. saiki timbah PDX wis tekan ing rumponlek muped rumpon iki dudu sembarang rumpon iki rumpon lejene kutos Semarang. akeh cerita akeh kenangan lan kerep dadi saksi iwak-iwak gedde metu kandang kita langsung nyiap ke piranti caok juran muki wis rap pramaso masuk blana iki wiss Masang urang. Ora suwe, Mas Wahyu teko nyusul. Wih wih wih. Wih, wih, wih. abot. Lan jebul sing munggah dudu iwak biasa. Krabu barong sae, langsung dadi pembuka. Rumpun Legend, Mbuk Tekne jenenge. Oke, okay, Ra enggak. Ora suwe saka kuwi, aku dadi iseng nyoba uncal mepet waring. Umpan durung tekan ngisor, dumadaan, ana getaran alus. Lan jebul munggahe ikan kerang kerong. Ora gede, ukurane mung bungkus rokok nanging cukup gawe mesem Kerong jadul rumpon lek mupit pancen ora tahu ngapusi iwak cilik iwak gedhe kabeh ana Durung rampung rasa senengku dumadaan saka sisih kono masoni bengok ikan kerapu we Eh, nanggeng mas, nanggeng ini Ukurannya lumayan Ora isin-isin Sore iku Rumpon legend Bali Mbuk yen Yang sabar Ora bakal ngapusi rezeki. Terus gas mancing sedulur Ora suwe sakwise kui Juranku kroso abut Nyantol Jok tapi Apa ya Jebul Nyangkut yang ngisor Senare ketarik lurus Juran mungkahku Tandane wis blusuk Ketahan karang Utawa waring lawas Tak coba alon-alon Ditarik Dilonggarki Diputer arah liyo Nafas dicekel Hati-hati Mergo nek salah narik bisa putus sak nalika. Ganggu apa kakane Jon ne wani tapi. Kurang luwe setengah menit akhirnya plok lepas. Alhamdulillah. Uh, udol wis. Berat berat aja, kok. Orang nganti suwe kali iki tarikane luwe urip. Ana lawanan. Ya Allah, lali. Li. Juran melengkung halus, iwaknya melaku nyamping, orang jepluk, nanging konsisten. Sawisnya ditarik pelan-pelan, akhirnya katon, ikan kiper. ukurane lumayan, ora cilik. rasane puas, rumpun lek mupit bali maringi bukti. Nanging durung rampung ceritanya. Striker, kita ngapa striker? Hindu dikletak malam sempal panje Ora popo kay lilang sing penting ceritane nambah lan semangati ora ilang Durung suwe sakise kuwi tak tarik pelan-pelan hati-ati mergo wis tahu kaperang putus Nalika wis cedak permukaan jebul iwak ki permaneh Nanging kali iki ukurannya luwih cilik ora segede sing mau Sanajan cilik iwak kiper tetep bebayani Durine landep gerakane dadaan lan yen kesenggol tangan bisa langsung loro Mula kudu hati-hati ojo sembrono utama nenek nyopot kail Sing mis tau ngerti pasti paham iwak iki ora iso disepeleke. Sakwise kuwi, aku nyoba uncal maneh. Mung pengen nambah cerita. Umpan durung suwene ngisor, dumadaan tari anane. Ora bot, ora narik, mung kaya digondol. Tak angkat, tak nih, Jebul iwak buntal bunddel metekap meripati melotot kabeh langsung guyu ora nyangka saka rumpun Legend sing metu malah buntal ora apa-apa dadi hiburan Ngilangke kesel mancing ora kudu terus tra geri sing penting ati seneng lan cerita nambah gas terus dulur mancing kui soal rosok